Dewi Astutik mungkin terdengar seperti nama umum di Indonesia, namun di balik nama itu ada figur asal Ponorogo yang menjadi otak peredaran narkoba lintas Asia dan Afrika. Setelah Dewi ditangkap di Kamboja pada 2 Desember 2025, identitas aslinya mulai terungkap. Rupanya Dewi adalah warga desa Balong di Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Dewi Astutik biasanya beriku wow, jantan tiang mantu ya. Nggih. Yang mantu niku, tapi aslinya kan Balong. Malah aslinya Balong. Aslinya kelahiran Broto iki. Mbak Dewi niku lahiran teng Broto, terus ndambel griya teng Balong ngoten. Rabi asal Balong, dadine pun pindah teng Balong. Oh, pindah teng. Ibuke mriku. Ibuke dengan wong nenten Tugu Winongo ya. Nggih. Idul niku griya nomor kalih. Penjane tangga mepet nggih. Nggih. Pripun lek anu kados tangga Teparo ki enten kejadian niku percados mboten, Mbak? Seakan ngoten niku. Nggih, sebagian nggih wonten sing anu, Mas. Enten sing percaya. Sados ngene mboten. Kan mboten niku lek ngoten niku kawontenan nggih namung ngoten niku. Lah nggih lek dilihat dari kondisi rumah nggih. Penghasilan saking mriku niku kok namung nggih namung ngoten. Nggih mboten percaya niku kejane lek yoga kula ngoten niku ra nggih mestine wadah napa-napa ngoten to. Lah nggih biasa-biasa sambutane mawon kathah lho niki. Sambutane tempase yoga kula niku mbajenge ten Sumarata nggih wonten Taiwan. Pun 12 tahun ten Taiwan yoga kula sing jaler. Nggih. Niku sambutane teng Mase niku mawon nggih kathah. Oh. Apunten damel napa atone kula mboten mudeng mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik dulu semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Mas dulur, kita jalan-jalan lagi ya. Kita belujukan desa lagi. Kali ini kita akan menuju ke Desa Mbuto, Kecamatan Selaung, Kabupaten Ponorogo. Kita akan coba mengunjungi kampung ini, namun untuk trip kali ini sudah kali kedua ya Pak D masuk di desa ini, tapi dalam rangka ataupun misi yang berbeda. Nah, kita akan mencoba mengunjungi salah satu rumah di mana orang terviral di Ponorogo, bisa jadi di Indonesia ya. Kita akan coba mengunjungi atau silaturahmi di rumah Mbak Dewi Astutik
salah satu gembong narkoba ataupun ratu narkoba yang saat ini sedang tertangkap. Oke, bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumong guys dulu. Kita mulai perjalanannya. Nah ini jembatan ini sebagai tanda mungkin ya masuk ke desa Muryoto. Jembatan yang cukup panjang karena kalinya gede banget. Cuaca kali ini sekitar jam 7:30 pagi ya. Di sini adem ya lur ya. Ini kita bisa lihat kegiatan warga di sini pada di kebun, ada yang menyiangi jagung, bahkan aktivitas lain petani seperti biasanya. Kampung yang indah, yang asri, karena dari sini kita bisa melihat indahnya perbukitan ataupun orang sini manggilnya Gunung Ringgitan gitu ya. Wah, ini lagi. Ya. Luar biasa itu suasana pagi hari ini. Nah, sepertinya untuk tadi malam di sini juga diguyur hujan ya juga. Kita bisa lihat dari jalan di sini ada lubang-lubangan air. View yang luar biasa keren. Ini sepertinya ada balai apa ya tadi? Mungkin balai desa ya. Sayang kok masih tahap renovasi. Nah, kita juga belum tahu juga mana untuk rumahnya Mbak Dewi Astuti ya. Jadi mungkin nanti kalau ketemu warga kita coba tanya-tanya. Desa yang indah, desa yang asli ya. Oh, ini ada Ule Nenggari. Kita coba lurus dulu. Oke, belanja. Ada sebelahnya. Untuk rumah di sini rapat-rapat ya lho ya, dan juga banyak jalan masuk gang-gangnya. Wow, di depan ada hajatan, bisakah kita lewat? Di depan juga ada tenda lagi loh, tapi sepertinya kalau di depan ini ada kematiannya. Mana kita? Bisa diajak ngobrol-ngobrol.
untuk kondisi jalan kampungnya di desa kita di Tanjakan. Menanjak terus, nggak tahu kemana ini. Jalan sawah atau jalan ke kampung lagi, tapi untuk pada jalannya masih sama ukurannya, bahkan di sini untuk jenis jalannya lebih bagus. Mas, badhe nderek pirsa. Niki lek mriko teng pundi nggih? Nggih. Mriki Tasik Broto napa pun medal Broto, Pak? Oh, Tasik Broto nggih. Tapi mriko mengke medale Kilen Peken. Lek Kilen Peken mengke caluk. Saged niki. Nggih, saged. Tapi lek ngetan terus tembusnya mungkin pundi? Nggih, caluk niku. Caluk niku. Nggih. Berarti niki kula pamini melu dalan niki pun sak kilene Peken anu. Nggih. Oh. Mriko nggih. Terus munggah sing arah mriko mengke teng Pringgitan niku. Teng Pringgitan. Oh, jalur teng Pringgitan ki niki Mas ya. Nggih. Mriki sengeng, ing mriko nggih sengeng. Oh, ngoten nggih. Kula njek nyobi mlebet mriki wau teng Broto. Kula mlarah. Nembe badhe digarap Mas ya. Nggih mriki toyone angel dalam mriki. Lah niku kados anu sibel ta niku. Tenan nggih keng lepen. Keng lepen tapi di anu pralon ngoten. Lepene banjir saged ya. Itu ya nggih buwening ngoten to. Mriki nek pun kali mili enten nggih awet nggih buwening. Ngoten nggih. Panjenengan pundi daleme? Wong mriki kampung. Oh, Kambeng. Kambeng ki mriki. Pilane Broto. Pilane Broto. Nggih niki kula pados video YouTube lho pengen mubeng-mubeng desa wonten. Kalih Pak sinten nyun sewu. Sutomo. Kambeng nggih wae nggih. Kambeng. Mboten Pak panjenengan ki lek soal sing pira-pira kenton-kenton niki mireng mboten? Niku lho Mbak sinten Dewi Astuti Broto. Dewi Astuti diane mriku wae. Enten tiyang mantu ya. Nggih. Yang mantu niku tapi asline kan Balong. Malah asline Balong. Asline kelahiran Broto mriki. Mbak Dewi niku lahiran teng Broto, terus ndambel griya teng Balong ngoten. Tapi asal Balong dadine pun pindah teng Balong. Oh, pindah teng. Ibuke mriku. Ibuke dengan wong enten Tugu Winongo ya. Nggih. Idul niku griya nomor kalih. Majeng Ilen mriki. Majeng Ilen. Winongo wau enten sing kiri mriki nggih, kiri jalan nggih. Nggih, Lek ngetan kiri jalan niku pertigaan niku sing ngidul. nggih sing ngidul. Berarti nggih tembus mriki. Oh, Asline mriku. asline mriku. Celak tiang mantu ajeng mandek ki lah suarane anu mboten mireng napa-napa kula. Yang mantu mau niku jalan sing ngidul nggih tembusan iki mau. Baik. Keng anu ing pundi nggih? Keng mriki nomor kalih yane majeng mriku. Majeng Ilen. Majeng Ilen. Oh, ngoten nggih. Yen ki teng mriki kek. Malih ndamel griya teng Balong mriki. Berarti niku lek enten griya mriki pripun? Lek kondisi ekonomi ibuke ngoten pripun? Biasa. Biasa nggih. Kula mireng kok anu to Mas, niku Mbak Dewi napa asline Pak Pariatin nggih? Prayaten niku adike sing Dewi Astuti niku adike. Nggih, berarti KTP-ne adike nggih, ngoten nggih. Mas
suwan damel kesarian kan. Oh, sing terakhir niki lek rumiyin mungkin Mariatin. Niku kok memang TKW saking anu to. Ruwi pun dangu maksud kula ngoten nggih ta? Enten kok 10 tahunan. 10 tahunan. Berarti nggih pripun nggih? Pengalaman teng luar negeri nggih pun lumayan dangu. Nggih dangu. Tapi niku 10 tahun niku nggih kok teng luar negeri niku napa ngoten niku nggih mboten ngerti. Oh, nggih. Kaya bojone barang niku istilahnya mboten tak paham. Nggih. Senjange sing merantau terakhir iki sekitar pertengahan 2004 napa pripun ngoten? Apa 2003 ngoten. Sudah terakhir. Oh, berarti panjenengan nggih mun nate ngerti nggih niku. Nggih. Mbak Dewi niku. Kula mboten ngertos kula asline kan Bedi mriku. Oh, panjenengan Bedi. Nggih, kula rabi asal mriki tahun 2006 jane delok-delok niku mboten ngertos. Oh, ngoten nggih. Kula ki ajeng mampir-mampir teng mriku ki lha enten musik ruame. Ajeng tanglet-tanglet ki ya ndak krungu mengke ngoten nggih. Oh, sekarang niki lek domisili sing terakhir teng Balong Mas nggih. Nggih. Balong niku Pacul Tani niku ngeten. Patung Tani ngetan nggih. Pun Jepun. Mas Tomo nggih Pak kowe. Sutomo. Sutomo. Matur suwun Mas ya informasine. YouTube Dalep napa? Diare Pak D. Diare Pak D. Nggih. Nggih, jenengan inceng mengke. Mas. Oke, Len, kita lanjutkan lagi perjalanan. Nah, untuk jalan ini, jalan kecil ini katanya Mas Sutomo tadi akan bisa menuju ke Desa Caluk. Nah, kita coba nikmati saja dulu keindahan alam kampung ini ya. Keindahan sawah-sawah teras iring. Nah, ini ada jalan yang dibuat seperti taman. Pamungan indah. Keren banget suasana desa di lereng perbukitan. Wow. Mungkin bagi sedulur yang berada di perkotaan ini bisa jadi obat kangennya lah. Seperti ini untuk suasananya di daerah perbukitan. Ini ada persawahan dengan yang sebagian sudah pada tanam dan sebagian juga masih kosong. Nah, kita ke sini kita lihat Peringgitan ya guys ya. Kalau nggak salah itu Puncak Peringgitan. Jauh dari pemukiman warga di sini. Nah, ke sana kita lihat juga masih hutan. Ke sana ke sawah Pak Sutomo tadi juga cukup jauh banget. Nuwun. Monggo, Pak. Derek dolan, Pak. Oh. Nyun sewu, daleme Mbak sinten Supartin napa sebelah pundi Pak iki? Pariaten. Pariaten nggih. Oh, Sing Saking balong niku wonten daleme wonten balong. lho lek asine ibuke ngono. Oh, ibuke niku. Kidul iki. Namung kidul niki tok. Oh, berarti panjenengan alite ngoten nggih genah Pak nggih. Wonten mriki. Oh, panjenengan wis sanes asli mriki. Saking Selaung. Tapi lahirnya enten mriki nggih, Mbak Pariatin niku. Beling nggih. Nggih. Nah nggih. Kuwi altan kula nuntan, altane piyambake wong Selaung. Lek sikape ngoten kalih
tangga Tepaleh niku lho, Pak. Selama mantuk pami anten dolan tenggene mboke niku kalih tangga Tepaleh ngoten pripun? Nggih, biasa ngoten apa? Biasa mawon. Nggih, ramah banget. Matur suwun. Nih, lah mboten rewang. Niku enten tiyang mantu dalem Mriku nggih. sing kagungan hajat niku pundi ta? Sing mantu niku. Niki nggih tani. Nggih. Oh, gandeng niku. Oh, pantesan kok terapi enten mriku ngoten. Oh, berarti niki nggih. Nggih. Napa nggih simboke bareng nggih rewang Pak kira-kira? Niki nembe mriku wae. Oh, nembe budal. Nggih. Lek sing ngeten dalem mriki sinten, Mbak? Mboten wonten. Ya kurmboke kalih. Putune. Oh, ngoten ta. Putune nggih kumat biji ni wae. Nggih. Yen saking pundi, Mas? Kula saking Marah Oh, marah. YouTube. Oh, Nggih pengen ngerti griyane bareng mriki. Mungkin lek insyaallah enten wedang nggih mriko nyobi teng Balong mriko. Oh, nggih. Nyon sewu kalih Pak sinten menika? Kula Pak Damiran. Pak Damiran nggih. Penjane tangga mepet nggih. Nggih. Pripun lek anu kados tangga Teparo ki enten kejadian niku percados mboten Pak seakan ngoten niku. Nggih, sebagian nggih wonten sing ngene, Mas. Enten sing percaya. Dados ngene mboten. Perbuatan niku lek ngoten niku kawan tenan nggih namung ngoten niku. Lah nggih lek dilihat dari kondisi rumah nggih. Penghasilan saking mriku niku namung kawan tenan nggih namung ngoten. Lah ini kan rame-rame ini nembe setunggal tahunan nih gitu Pak. Mei Pak. Sing namung Mei napa? Mei 2005 niko sing Mei ini kok. nggih. Terus ketangkepe niki Desember awal niki. Berarti zaman semoten nggih mboten ngira lek ndek nggih. Lah nggih. Ngoten niku mboten ngira nggih. Mare saniki nggih saking pergaulan, kadang nggih nggih serawung niku. serawung, terus kadang nggih tiyang niku di sebagai alat ada ngoten niku Pak. Ngoten iki saged. Saged. Nah, Ngoten nggih jenenge luar negeri nggih. Ngaji ancam ngoten kan nggih saged. mboten maksud alat ki sing di belakang ini lebih ageng tapi ndekne niku kur nggih sebagai umpan apa pripun jeneng jengger lah ngoten. Nggih. Lah nggih. Berarti lek terhadap tetangga sekitar kalih warga ini biasa mawon nggih Pak. Lek pas mantuk pas anu ngoten niku nggih. Biasa. Pripun nek enten acarane nggih dermawan lho kan dekne niku pun dangu ta lah dados TKW niku. Nggih sebagian wonten anu teng lari-lari niku nggih namung sebagian sosok nggih. Kegiatan lari-lari ini biasa nggih. Oh, lah nggih. Berarti nggih sosial juga nggih. Mboten sak mean nggih namung sak utara ngoten. Oh nggih. Bisa umume ngoten nggih. Nggih matur suwun nggih Pak Demiran kula tak nyobi mriku menawi tasik wonten. Lah sing enten griya Mbah Putri. Ini Mbah Putri. Oh, Mbah Kakung pun mboten enten. Mboten. Mbah Putri kali putune biasa. Kali putune. Mboten sikil iki. Lah sing atas nama asli Mbak Dewi Astuti niku. Dalem mboten anu, mboten sikil. Oh, wonten singgih mriku sing di agem anune niku lho masuk KTP-ne niku lho. Mboten sikil adike niku. Adike. Kula kinten niku wis sawasa teng anu duka paspore cop merah ganti nami niku kok. Oh, lah nggih. Nggih pun adike cap merah nggih. Nggih ngene adike. Kerja mboten rumit. Nggih sun, panjenengan nggih. Kula tak nyobi nerusaken. Mudah-mudahan untuk musik Pak D ngobrol dengan Pak Jumiran tadi tidak tertutup oleh suara Pak D ya. Nah ini dia loh rumah dimana masa kecil. Oh iki wah ibuke. Bu, assalamualaikum. Derek dolan. Badere, Bang. Lagi. Saking YouTube, Adik. Saking YouTube, Dek. Niki leres daleme anu nggih, Mbak Pariatin. Nggih, riyen. Rumiyin lahirnya enten mriki to. Panjenengan ibuke nggih, Bri? Putrane. Oh, mboten ibuke Mbak Pariatin panjenengan. Nggih, ibuke. Paring asma Nyoinem. Nyoinem. Lah sing enten dalem mriki panjenengan kalih Dalem
kula piyambak kalih wayan. Oh, kali wayan niki putra Putra ragil iki putrane Dewi. oh, putrane Dewi sing damel anu Nggih. nama awal Anu dadi diampil niku tapi pripun Budi panjenengan enten kasus niki percados napa mboten nggih Budi lek Mbak Karyatin niku kok ngados sakmenika dados pira sanjange dados gimbong narkoba niku pripun lek tanggapane panjenengan percados. mboten cedak Mboten percados kula niku. lha kok ngoten Nggih lah kula kan tiyang sepuh mboten sumerep napa-napa gek niku kisah niku teng Taiwan waune. nggih Kula kan mboten mireng napa. Dek terakhir niki sering telepon panjenengan mboten Budi Mboten. mboten Nggih, piye niku dipun nggih paring kabar. oh ku namung paring kabar WA teng Anang-anang. oh lah nggih niku terakhir niku kisah mriku tahun pinten Budi Punten nggih Bu. lha nggih Kisah teng Taiwan. nggih sing terakhir niki lho sanjange pernah mantuk enten Nggih, griya mantuk. sekitar 2 tahunan Pendak Rio, Dek Rio niku wonten dalem. pendak riya berarti dereng enten 2 tahun Ngenten. lah nggih Niku bare Rio kang kepengker budal malih ngoten lho. nggih nggih berarti enten dalem niku sekitar setahunan nggih Bu Napa wonten? mboten wonten Mboten oh wonten. terus niku kisah malih Nggih, mboten wonten. nggih nggih kok saja pripun nggih Mbak Pariatin nggih niku lek kisah wit rumiyin wit dereng omah-omah pun kisah Dereng niku omah pun kisah terus langsung omah. pas pun omah-omah tapi tasik budal malih teng luar negeri Mboten ampun kengan niku, ngalung kene. saking anu ngene rakyat niku walah nggih niku ngruwe boten panjenengan ajeng rewang Mboten. matur suwun ngoten mawon Budi nggih Nggih. iki mugi-mugi panjenengan tabah kek nggih kasuse enggal rampung nggih Budi nggih Nggih serangan jantung kok ngene. nggih dipasrahne mawon teng anu pun boten saged dipikir nemen-nemen Nggih. sedene enten sing ngatur Budi Lah nggih to. Nggih mboten percaya niku kejane nek yoga kula ngoten niku ra nggih mestine wadah napa-napa ngoten to. Lah nggih biasa-biasa sambutane mawon kathah lho. Sambutane temase yoga kula niku mbajenge ten Sumarata nggih wonten Taiwan. nggih Kali 12 tahun ten Taiwan yoga kula sing jaler. nggih Niku sambutane teng Mase niku mawon nggih kathah. oh Apunten damel napa atone kula mboten ngedeng mboten cowo. alah Budi sing tabah panjenengan mugi-mugi kula mlarak Larak. nggih kagem YouTube niki Budi nggih izin nggih kula rekam niki Budi griyane Mbak sinten Mbak sinten Mbak Pariatin nggih ya rumahe kados niki biasa mawon Niki sing bangun niku Pak niku ten Malaysia niku 9 tahun Pak. malah Pak oh rumiyin pun memang Nggih. kados ngeten iki 2000. Nggih sampun. Saderenge mantu pun ngeten iki. oh ngoten nggih mboten hasil saking Mbak Pariatin mboten nggih Mboten. nggih Saking Pake. Pake nggih saken Malaysia 9 tahun Pak. Tesih kiambake tesih SD kelas kalih sing ibuke niki kelas setunggal. Kelas setunggal sing gathah niku. putrane pinten 3 berarti Go. sing mbajenge kakung Mbak Pariatin terus Mbak Dewi niku oh ngoten nggih nggih kayak kabeh tukang merantau nggih Budi nggih alhamdulillah mesti ya dute ombo-ombo kata Mboten saged napa-napa mboten saged kerja mboten pokoke mboten saged napa-napa kula niki nggih namung diururi anak. nggih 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 pripun malih raja watahe Mak niku bejaler sing teng sing nggih Taiwan. sing sak menika manggen wonten pundi Manggene wonten Sumarata wonten Taiwan. oh nggih monggo lek panjenengan badhe budal nggih mugi-mugi mawon kados enten cerita niki saged damel pembelajaran kanca-kancane sing teng Taiwan ngoten menika monggo-monggo matur suwun lho Bu mangga beliau sosok Bu Yoinem orang tua dari Mbak Dewi Astuti
kene Mbah yo inem. Oh alah lha kuwi. Nggih. Apa nere wah monggo bener aku lho Pak sing ngandingi tera belum. Bos Kakung ada? Ada monggo bener. Akhirnya usaha Pak D untuk mencari tempat atau rumah dari Mbak Dewi Astuti ketemu juga. Jadi mohon maaf jika videonya kurang maksimal ya loh, berhubung dari adanya musik dari tempat hajatan tadi yang membuat Pak D sedikit kurang fokus. Karena apa? Karena tadi yang diputer itu lagu-lagu dangdut ya lebih. Jadi tidak sesuai dengan konsep pertama. Nah, tadi kita pengennya langsung ke sekitar atau ke rumah Mbak Dewi Astuti. Nah, untuk keadaannya bisa kita lihat sendiri dari cerita Bu Yoinem, ibunya Bu Dewi juga mengatakan selama Mbak Dewi merantau, bahkan katanya jadi gembong narkoba, tapi kenyataan tuh keadaan rumah juga masih seperti itu ya. Mungkin ada sedikit wacana, ada yang nggak percaya, tapi ya namanya juga orang tidak bisa ditebak. Oke, mungkin untuk penelusuran kita mencari tahu kampung di mana masa kecil Mbak Dewi Astuti atau Mbak Parianten, kurang lebihnya seperti itu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya, supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.